Weh, legen kuwi kan mbok simbok pangan apa to, Yang? Ada. Wis genah kene bar mangan berkat ae jek ditekon iki lho. Kok iso? Lah nyapa kok mangkadal? Kale nyambik. Kok malah nyambi. Larangan tuh nyokrok untune kae kok. Enak mbahmu nyambik. Tau mangan to? Tahu krengsengan nyambik iki 15.000 kok. Lah alah, ngono ra kabar-kabar. Raine kowe mau doyan kok iso ngomong iso gak nyambik. Kok boyo dipangan iki lho ge opo. Aku nih ya urung tau yang ngono jarine wong tinggi lho, tinggi tumbal kuwi lho yang. Tumbal opo? Tambul. Tambul ki opo? Alah nggonjamune anak muda. Ben nyapo? Perkoso to yang Alah jamu. kok perkoso buntel sarung ae kok iso. Suara